Assalamualaikum Pak De. Waalaikumsalam. Lagi apa Pak De? Iki lagi nyantai. Lah piye? Tonggoku ana rondo wayu Pak De. Lah terus maksudmu piye? Yen Pak De gelem, Ya, rondo niku sugih Pak De. sugih kuwi maksudnya duwe apa wae. Sawahe ombo, Oh. ya mobil, truk ya duwe. Lah kuwi masuk kuwi. Sing kol-kol cilik-cilikan kuwi ya duwe. Masuk. Yen Pak De gelem, Ya gelem banget no. engko tak omongane keluargane. Gelem. Piye Pak De? Gelem banget. Ya. Ya wis engko nek gelem keluargane tak omongi. Ya, kayak dang diomongke ya. Omongno ya. Ini aja dikubur sik ya ana sing gelem iki ngono ya. Oh, lah bajing kuwi.